Wis sabar. Apa-apa ora bener, Tru. Paramek. Iya. Ya buyernya. Cilaka. Gara-gara pisane kok marai buyer ndase. Wis ora ngerti ngaremu babar blas. Lagu, Tru. Oh iya. Aku nak cara kunoe ora hafal. Iya. Aku melarat akhir biyen. Iki lagune sapa? Ora perkara aku melarat kan biyen. Wis sabar. Apa-apa ora bener, Tru. Paramek. Iya. Cilaka. Gara-gara pisane kok marai buyer ndase. Ijing gembleki ndasmu. Wis ta sampean aku kaya apa-apa emosi. Apa-apa emosi nah aku iki nek musuh wong siji iki goblok ngeyel petuk. Wis ora ngerti ngaremu babar blas. Lagu, Tru. Oh iya. Aku nak cara kunoe ora hafal. Iya. Aku wong modern, Tru. Lah iya. Aku nek nang omah nyetel bangsa lagu-lagu modern. Oh. Aku melarat akhir biyen. Iki lagune sapa? Ora perkara aku melarat kan biyen. Wis sabar. Apa-apa ora bener, Tru. Paramek. Iya. Ya buyernya. Cilaka. Aku melarat karena judi. Mula lereno. Wis domongi ta kowe ora Kritenan nang pasir. Kowe ora tuku rong nomor 3 nomeran. Ambiar uripmu. Sapa sing aran? Burung kakak tua. Tinggal di jendela motor. Lah sapa? Ora iso kuwi burung kakak tua sing nyipta wis jaman lekak ra enak. Sapa sing nyipta? Nenek moyang. Ha iya. Yes. Ya ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Yes. Ya ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Aku arep nembang terus ora ngurusi Bagong. Yo. Wah, iki ngonoe malah gaya kok. Ha. Gumun aku mbiyen metu kelas piro to, Gong? 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 lah kok kelas 3 kok metu. Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Rada dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Nek ya ana sing kudu pinter kuadrat, ngono ahli matematika kae nek ngitung. Lah saiki tak takon nek pancen kowe pinter ngitung. Ayo. Reng, apa? 300 ping 3. 100 ping 2 1800. Terus? 4.463 dibagi 3.474. Cek, ayo cek. Angel Gong. Wis ngono mari matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu mlocot ora. Konjur ming sithik banget. Sing penting iso, wong iki tergantung jawabane kok. Ha iya. Ning yo sekolah ki penting. Lho kaya piyai-piyai kene lho, ning ITS kuwi arep kowe ahli perkapalan lho. Iso. Ana mung gawe dayung iso. Lho. Anggere kayu terus dijebebehke ngisore, nggo ngene wae iso. Lah iya ning kudu nganggo teknik, Gong. Ah iya aku wis paham, wis ben anakku sing pinter, bapakne goblok ora masalah. Semboyanku pokoke bapakne lulus metu kelas 3 SD ning anakku kudu paling ora ki tekan perguruan tinggi. Mati boloro malah ngrekos. Maksudnya piye perguruan tinggi ora usah dhuwur-dhuwur. Perguruan tinggi mesti lemo guru ning dhuwur banget.
perguruan tinggi kaya kene iki lho. ITS perguruan tinggi fakultas apa? Lho, anak-anakku tak lebokke teh. Anu teknologi ora cocok. Niate pancen sing diangka iki hukum. Oh, ya syukur. Jo nek lulus pengine dadi apa? Wasit. Ora sajak omong terus wis mangkel. Awang hukum kok pengen dadi wasit nengahi bal-balan iki angel lho, Reng. Saya saiki nek bal-balan kelas rendah, kuwi kerep gelut. Nek ora ana wasit ki nek kurang adil marai geger. Mula wasit ki disepelekke. Ha iya, ning nek sekolah hukum kuwi ora jurusane ora tekan wasit. Aku tekan wasit, kuwi ora hukum to. Lah iya, hukum garis, hakim garis. Heeh. Nek ora kaya ngono kuwi, Gong. Oh, ora pas. Kuwi ahli apa utawa metafisika. Ngene, ora. Arep nganggo tangane dhek ora iso. Metafisika. Metafisika kok metal fisika. Canek goblok ora. Wis mentro sing penting anak-anakku ya aja gleleng saiki wis mlebu ning perguruan tinggi. Njopo apa? Rena-rena saiki ning Polsek lho. Jupuk apa iki piye? Wah, oke sing dijupuk aku ya nggumun. Mlebu kuliah oleh. Heeh, Pak. Terus jawabe, "Jupuk apa le?" Ya engko sak entuke, Pak. Ya, aku ya. Mulai nggo komputer loro. Papan tulis, heeh. Aku ngerti-ngerti digawa kijang. Nang Polsek, wah gleleng. Anakku malah kajen nang Polsek. Wah, kok kajen? Ngungkuli bupati ya. Kok ngungkuli bupati? Bupati ki nang nguyuh ora diterke kok. Oh. Anakku nang Polsek nguyuh diterke. Oh. Monggo sing ngeterke nggawa bedil, ayo. Ora aman banget. Kuwi iki dikawal ora ora ditutke dilindhungi iki ora. Ning anakmu ndak mlayu. Kuwi merkarane ngono kuwi lho, Gong. Kowe iki goblok banget masaku iki. Omongan kowe iki marai mangkel, marai ora cocok, marai terus nesu. Mergane saking apa goblokmu. Mula wong iki mbutuhke ilmu. Lho, aku punya ilmu kedikdayaan. Ora ilmu kedikdayaan nggo mecandasmu iki piye? Reng sabar. Kemut-kemut sirahku, Truk. Mungsu wong goblok ora. Ilmu ya ora mung ilmu matematika, ora mung ilmu fisika, ora mung ilmu IPS, IPA. Ya wis iso maca. Wis akrab karo Iwan e. Lho. Kok akrab karo Iwan barang ki apa? Lho, aku ki maca ki akrab wong telu, kancaku. Iwan, Budi karo Wati. Kuwi kancaku akrab. Soalnya kowe mesti aneh. Iwan pergi ke pasar, Budi dan Wati menunggu Iwan. Oh. Wong telu kuwi. Iki pelajaran maca SD lho. Aku anggap Iwan karo kakange karo Budi karo Wati kancane. Sebenarnya lho nang kepethuk aku to. Aku kepethuk ya mlesek ning buku ana kepethuk ora. Kowe teng jandasmu. Mangkel kan. Oh, jelek aku omong karo cah siji iki goblok banget. Sasa ngomong ke ilmu, gending. Oke. Fakku. Wah, itu. Fakmu, fakku. Berarti nembang apa-apa iso. Nenonen, naneno, nano. Sriuning, mesti kedupen. Nah, gending. Cah pinter ini. Terus. Lapu tresno lan sebaya makti. Rene bebaran kuwi dadi kethuk Sriuning total kethuk anu pelok coba pelok oke aku nek sendro pancen ora kasih ngapal oh iya oke ayo nantang pelok kowe mingkar mingkuring ukara pangkur apa ya Semarangan pinter terus ke akarna rono
Karena sidane karena ah iya. Marti siwi Sinaur sinawung ora nyaur nah iya resmine kijing gembleki ndasmu wis saman aku kaya apa-apa emosi nah aku kene musuh wong siji iki goblok ngeyel petuk wis ora ngerti ngelmu babar blas ragu terus oh iya aku nek cara kuno iki ora hafal iya aku wong modern terus ah iya aku nek nang omah nek nyetel basa lagu-lagu modern oh iya dangdut ya aku penggemare Roma Irama orangi Roma Irama nek Jawa Roma Irama bedhe ana aku melarat akhir biyen iki lagune sapa ora perkara aku melarat kan biyen wis sabar apa ora bener terus paramet iya nyanyi buyernya cilaka gara-gara pisane kok marai buyer ndase aku melarat karena judi mula lereno wis domongi ta kowe ora tuku rong nomor 3 nomeran ambiar uripmu lagune sapa kuwi Roma Irama ada Mbak Dukun ngendi gosiki sedang ngobati pasiennya alam wah pinter aku namanya lagu kaya ngono iki wis sak mestine ati iki nalo Didi Kempot dianane lagu modern pancen iso kowe karangane Didi Kempot aku tak bedheki lagu modern nganti iso aku nyembah kowe sapa sing aran burung kakak tua tinggal di jendela motor lah sapa ora iso kuwi burung kakak tua sing nyipta wis jaman lekak ra enak nah sapa sing nyipta nenek moyang ha iya yes ya ora kena nesu kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok aku arep nembang terus ora ngurusi Bagong ya wah iki ngono malah gaya kok ha eneng pamundutan sore mau sing urung diaturake ya kuwi Bawa Sidwase Langgam Setya Tuhu sing kepareng ditulis sapa asmane ning nggon amplop Mbak Ayu Purwalestari wah apik suarane Mbak Ayu Purwalestari bojomu wis nyinden goreng ora caturan ora nyinden-nyoben ora caturan ora omongan kowe nek takon iki sing apik le wangsulan reng aku takon apik-apik bojomu wis nyinden apa ora terus bener tak ngerti bojone sik bareng nyinden urung sak tanggapku ya antil lho kowe ngopo to ame cewek bojone gareng kan celat nek nyinden iki lucu cicitmu aku rekam lho reng kene kok banting bapemu rekam ora ya aja nesu monggo Mbak Ayu mudhun ayo jumeneng Mbak Ayu endi ta sing jenenge Ayu ki aku ya apa oh alang kacamata ta gleleng ah iya kok gleleng piye ayo gleleng kowe iki tetep kalah gleleng ro jaran lho lah kok ro jaran jaran kae kacamata nganggo sabuk ora katokan wani ayo ya kan beda kowe wani apa ya kan nika jaran kene tanggung ngandong nek ana sinden cangkeme kaya ngono kuwi ora wong edan to kuwi
Kacamata kok ora gila. Ayo, aku wis gila tak buang kacamataku. Wo. Nggih napa? Ayo nek ndelok apa-apa gedhe. Heeh. Aku nguyuh tau mlayu dhewe. Lah keng napa? Ambo wae apa iki aku? Tak kira nek digubet ula sawa. Ha ta. Ngedan ora. Ya. Setya tuhu apa? Saking sinten? Ana nek ora percaya aku darani gawe-gawe. Oke. Saking Mas Heri Manyar Surabaya minta bawa Sidoasih Setya tuhu ning lene tresna tuhu. Sinden Mbak Ayu Purwalestari. Nggih. Dititipi mboten? Nah. Nah. Nggih. Ya ik namu ik ndak entek ora kebagian gemremeng ngandhake Romayanto. Ya. Oh, bojone iki ya penyanyi dangdut. Oh, adine Roma Irama sapa? Romayanto. Ya. Bojoku sing gelem nyinden ya saingan nek karo Ayu. Oh iya. Ning terus penyakitan kae dadine ora gelem nyinden. Ah wong lemu kaya ngono kok penyakite apa nek wong lemu? Iki nek nyiwara bareng ro ngentut. Oh. Pamintaku. Oh. Ah sing mburi bubar kabeh. Ya ditambahke. Ora iso wis gawan bayi. Oh. Yen sarina sawa ngene ing sarina lan ngene datan kinggang caket ing saiki wong nyuwun lagu iki rasah liwat nawala kadang kala sok liwat HP. Mula kok ya sedia. Iki era modern HP iku duwe. Gah. Lho, ngopo iki, Kang? Wingi glotro bakul pulsa e. Lho. Kok iso? Wis larang-larang ra entuk apa-apa tiwas nggawa tas kresek. Ha to. Ha to. Ya ora iso nggo nampa WA Bu. WA Bu, tukake pulsa Mas. Ngono. Nya 100. Mangkat aku nggawa tas. Ha iya. Kali kula nek tuku 100 ki ra entuk akeh. Ha iya. Bareng aku tuku ki ngenteni sak jam ki ora didol-doli. Ming dinengke wae. Wae. Tak takoni pulsane pundi niki? Mpun masuk cengelmu kuwi aku. Masuk mana ngono? Nesu sing dodol, masuk situ mana? Wujude enggak ada. Wah, geger nganti dipisah tangga teparo. Ya, mulane kuwi butuh sekolah. Sing jeneng pulsa iki ora wujud barang, ning terus dilebokke ning HP-mu.
Ora krasa e? Ha ya ora krasa. Ning wis mlebu dhewe. Aku ancen mbah aku goblok aku. Heeh. Mulane ngakoni. Dek mben kae dituku obat, kon nungku bojoku kon tuku obat tidur. Heeh. Lah aku mliwat dalan sing sepi-sepi banget. Ha ngopo? Engko nek obate tangi? Tisya. Mangkel aku. Obat tidur kuwi ora obate sing tidur. Terus kepribenan tangi ora goblok. Obat tidur ki nek diombe marahi turu. Mula jenenge aja obat tidur. Ditulisi obat marahi tidur. Awang bojoku tukake obat tidur, Mas. Oke, aku langsung mlayu nang apotek. Begitu nampa obat tidur langsung tak dekep tangan loro. Set ngono. Ana wong nyeluk. Nanti lek Bagong. Aja seru-seru. Lah obate tangi lah ngrekoso to. Dadi engko jenenge obat tangi. Ora obat tidur. Lah nek obat tangi wae mesti tak ombe. Apa kowe turu terus? Pindho mimi lan mintuna ayo bareng. Ten pundi? Hah? Ten pundi? Netepi waduk. Iya. Nimas bareng ana tepi wajib Sida asih Brayan iki saka Pak Kunto sing ngersake fragmen ketoprak mau ngopo ngirim WA meneh terus iya panjenengane ora kersa dadi aktor kakung grogi jarene heeh sing kepareng anu Mas Mbak Tatin karo Mas Keswan wae niki wau saking Pak Kunto ingkang sawiranipun dipun tambahi oh iya matur suwun heeh nek entek wektune piye ayo yo gak di tambahi apa iki oh iya yo aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki lolo ing
Langgame tok wae ya, Tong. Heeh. Langgame tok wae ya, Tong. Wah. Aku kakangmu tangcong-tangcong. Aku tiru gareng, aku ki adikku kok. Langgame tok wae ya, Mas Tong. Ya. Mas Tong. Nek aku karo Petruk Tong ki ra apa wong tuwa aku, ora Petruk aja Tong. Apa, Teng? Nesu meneh. Sritenan Teng karepmu, ting karepmu. Nyidam Sari. Wah, mbok kowe iki nek ora takon Bagong ngapa ta, Tru? Aku nek ora ngomong Bagong mumet dasku. Wong Setya Tuhu kok Nyidam Sari, padha-padha mengatakan hal percintaan. Setya Tuhu iki yo artine aku kang setya tuhu wit biyen nganti saiki bebasane kuru pencing berdiri kurit pencing berlari. Tondo yekti ana watu keproke ndasmu aja nesu karo Bagong ora tau rukun nek nesu ndak ngeres modar ora tiba modaru mengkare ngenggokke hurufe kok kangelan. Ya, gentenan. Mbak. Ki sing disuwuni ya tertentu ya. Ya ora apa-apa, ora masalah. Mbak Eka, ya mau do ngaturke rengu ta kowe? Oh iya, kok anggap ora. Cethot sisan. Lho, nekat iki. Oh, kurang ajar iki, kurang ajar iki. Anjake bojone kapok kowe. Sapa? Romayanto. Romayanto. Iya jumeneng. Kok makluk. Nyodok. Hah? Nyodok. Nyodok niki lho monitor niki lho. Iya monitor. Heren nyodok. Yo diaturke langgam rengku gek ketoprakan iki lakone mburi iki dawa e. Mbok dikepras. Lho. Dikepras piye? Dicendhekke ora iso lakon kudu wutuh. Iki lakon penting. Iki lakon kaya Bratayuda, iki jenenge Gojali Suta. Oh. Perang donya sing kaping 3, kaping 4 jenenge Bratayuda, kaya dong-dong ora. Apa artine Gojali Suta? Tak takon aku, nek kowe iso ngomongke ora plirak-plirik, wis kira plirak-plirik. Ya ora atos kuwi. Nek kakane kira Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak. Perange bapak karo anak. Oh, iki wareng anake Gojali Suta iki bar iki. Musuh sapa? Semar. Arep gawe masalah apa? Simbok arep tak glibeng. Ngawur tenan. Yo ik. Langsung. Oh, ya langsung ora apa-apa. Ya. Nyingkat wektu. Aku ki seneng-seneng ki nek lakone ki ra nyandhaki getun ya, Tru. Ha iya. Monggo, yuk. Oh. Ika wis ngarani siji, anak nomor 1. Ika utawa Eka? Ha iya. Ika Suhesti, Hesti ki gajah.
Arep wedok tenagane kaya gajah. Ika. Ning ngundang aja bola-bali. Ika. Ndak kaya kirik. Ah iya. Kai ngono ya. Heeh. Ayo Tru, nendi? Ketoprakan. Ya, pengemundutan kok. Heeh. Engko dinggo terakhir. Ah iya, ora apa-apa. Ya. Ngati-ati iki. Heeh. Ora kenekaten. Kudu nganggo pikiran ora mewaton bladur-bladur. Ayo Tatin gak jumeneng, cekak-cekak ndak waktune ngoyak. Ayo, apa? Cek Kakung. Ya, iki pamundutan saka Pak Kunta lho. Heeh. Ya ana dite kok aja kuwatir. Sios. Karo mendut. Aja. Lain apa? Ra iso aku critane lara mendut. Sithik-sithik. Ketoprak kok sithik-sithik. Lah nggih. Iku dadi sapa? Sapa? Wiraguna nek lara mendut. Iso ora kowe? Ra iso, cah goblok kowe. Ha to, ngarani wong sak penake dhewe to. Ora ngerti ijazah apa kang ngene cah goblok. Nek lara mendut iku dadak udut barang. Heeh, ora usah udut. Sok wae udut. Ha iya. Ya. Anu wae sak karmu, junggrang ya kena. Karo apa jenenge kae? Udu apa? Gentha ya kena, suminten ya ora apa-apa. Watone ngaturke pamundutan ki penting, Gong. Ha iya. Ya. Subrata karo Gentha apik Gentha. Heeh, Subrata kurang bagus. Ha iya. Subrata kok raine ireng mengkilap kaya ngono. Ki ayo ngadeg malah ngapa lho? Heeh, ora gecek kacaket ora. Temi iki. Bingung. Ayo, turuk, tulunton, delem nang. Kowe mlaku ijen iki saka ngendi? Aku saka pasar. Lah kowe ngopo kok tekan kene? Ayo ngedang kowe kuwi. Lah ngopo ngedang aku? Ngedang aku? Sejatine ngene ya, Yu. Piye? Ngapa piye ngomong kok? Wis pirang-pirang dina iki aku ngrasake ning atiku ki ra jenak, ra kepenak. Mergane. Ya aku ki mikir sesuatu sing ra iso Sesuatu. tak jelaske. Ora apa-apa ketoprak modern. Kok ora iso dijelaske mergane piye to? Arep omong ning wedi. Ning nek ra tak omongke kok ganjel ning rasaku yo. Mbok omong lah, emang ngomong kok dadak ganjel barang ki ngopo? Nek aku bloko karo kowe aja kaget ya Yu. Aja nesu karo aku. Lah kuwi tentang aku apa piye? Tentang kowe Yu. Heeh, marga aku apa piye? Lah iya. Lah apa? Tentang godhog. Ngene. Piye to? Aku wis mubeng minger, mider-mider golek wong wadon sing kira-kira cocok karo rasaku kok tok ning desa iki ora ana. Lah kok iso? Klorok. Sabar, keprake kesampar. Oyak-yakan sing anu keprak. Kowe ngopo cerewet pemain kok? Sing cekel keprak iki mbok sing anteng ngono lho. Bisa karepe. Kemul pendek. Kemul pendek. Ngene ya Yu. Piye? Aku ki Ngopo ta? nyerak kene. Kok urung sida kok wis nandang arek nyekel iki ngopo? Aku seneng kowe. Hah? Maksudnya seneng aku piye? Ya aku tresno karo kowe. Kowe ora delokke apa piye to? Ya tak delokke nek aku ora delok sing ora aku Aku soto tresno karo apamu? kowe. Aku apamu? Ya kowe Mbakyuku. Lah kene kok arep seneng karo Mbak Yune iki ya ora ilokno. Ya ilok wae. Ilok kanggomu. Nek menurut
Menurut apa? Silsilah kekeluargaan kuwi ora entuk. Sing kandha sapa? Aku. Dobrahe rapate apik iki. Ki omong wae to rasa ngrungokke liyane. Ki penontone resep banget ya. Rugi ya adile tuku karcis ketoprak. Aku ora iso ya to. Aku ora seneng karo kowe. Ya upama kowe ya cemploke ra seneng ning ya mbok sedela-sedela raketan sak nyukan iki ngladeni aku yo. Nggo tamba gelo. Nek kowe kepengin ngombe tak gaweke, kowe kepengin madang tak jupukke. Ning nek dinggo rasa tresna aku ora iso. Engko dagelane metu ya wae. Aku ora iso to. Engko bar iki adegan taman. Kowe rasa gagas omongane penonton to. Adegan taman terus engko metu dagelane. Mbak Yu. Arep ngopo lho kowe? Camplok aku tresno Ora sing dadak Lho wae yo. Aku tresno tenan karo kowe. Aku ning ora tresno karo kowe to. Mbok ora ngawur ngono kuwi lho. Kapan nggonku sorap teni Napa ora ngono kuwi to? sedelo wae yo. Demok neh yo. Pisan kas yo. Harus digampar. Delok ketoprak iki rasa krewe to meneng wae. Wis mulai gandrung. Hamulat sira Mas. Matamu. Langsung sikap bae to. Nek delok toprak iki ora braok kaya ngono kuwi. Ngantil tenan ya. Bengok ora. Malu gemes ya aku. Ngantil tenan ya. Ora apa-apa. Kowe urung sepira kuwi? Hah? Kowe jek pengen tak antel meneh apa piye? Kuwi lagi cilik urung sepira. Leh kok ngantel lagi ngene, urung nek ngene. Woh. Ngono. Ngapa? Kene menggeh-menggeh ngono kok arep dadi bojoku. Aku pijetano yo. Rasudi, ora usah nyedak. Ora usah. Rupane jijik iki ngono kok nyedak-nyedak. Aku sok daftarke dadi gendeng ya. Iya. Kowe duwe penyakit lho. Gatelen ngono? Tukokno salep nggo salepono ya yu. Rasudi. Aduh. Kenapa apa ya? Kenapa kok aduh? Nembang, Pak. Nembang. Kowe sesuk nek ndelokne rasa melu gom. Rasa melu niku wis awet banget kowe iki. Aduh. Nimas, aduh. Niem. Ya ye.
apa Gong? Sing gandrung gento sing nafsu aku. Iki ngopol. Berarti kuwi ketoprake dadi nek kaya ngono kuwi. Nek ngono kuwi tata aku ki ra sudi senengane kowe kok. Dadi Sedelo wae yo. Yo. Ngapa antuk ngono bareng? Rupamu mbok ngilo lho to. Ya aku ngrasane aku ki wong elek. Lah kene kok arep seneng karo aku. Ning apa suta butuhe rasa apa rupaku yo. Aku ora butuh kabeh, kok kowe ora butuh. Nadyan sa kadep netro Ora ono kuwi ta, aku ora yo nek ngene iki ya aku ora seneng lho. Oh, gentone goblok. Kinar ya usut Ora sah sithik. Ora ono kuwi ta. Aku dadi wani karo kowe to, mergo kowe ra sopan karo aku. justru nek kowe wani aku saya wani Lah, mbok kuwi sing tak karepake Lah, nek ben ana imbangane ngono lho nek aku ra sudi seneng karo kowe, wong aku ra seneng karo kowe. Kepiye kowe? Nah aku wis tak ngono. Kowe iki sadar ngono lho, Tok. aku ki ora edan Kowe iki ngapa? Ngono ki lho, kaya apik-apik barangmu ki. arep bukteke Tak sudi. yo nang mburi sedela Apa? ngombe kopi Gak. gelem ya yu Mah, kowe ngerti ora ta bahasa moh iki? mumpung aku sih duwe sabar lho yu Terus ngopo nek ra sabar? Aku di karo kowe. Ora. kowe ngerti to yen to aku ki gaweane begal gaweane Iya, ngecu mulane aku iki begal ngecu nek dadi aku ora seneng karo kowe. mula aku pengen ngecu karo kowe Ngecu ndasmu kuwi. wah kasar Ora ketoprak wis dadi ra. toprak dadi yo Oh lho. Ora usah disebutke. Ayo sih, sapa jenenge iki? Sapa iki? Mbah sapa jenenge? Kowe melu-melu ngapa ora sampe ngomong? Mayangan to. Tak kekep tenan nek mos aku. ayo kekep wong Jadi, loro melu-melu. Bapak Sura bangsat Iya, pancen kuwi bangsat. kelapa Ngapa ngapa arep ngapa? Tak bandem sandal tenan lho kowe. oh Kira nganggo pemasan ngono ki lho. Kelapa 3. Turuk. Ora ngono kuwi. Turuk. Tuk. Yu Ora sudi. Aku ora tresno karo kowe nang kene wong wedok mlaku ijen tanpa roak aku jejere wong lanang sing gagah pideksa rasa nek men kowe wong wedok Endinge iki sapa cempluk dilarak tangane jak mlebu ngono. Engko sesek terus bubar. saiki kowe gelem ora Ora ngadeni ora sudi. aku Aku ora tresno karo kowe, ya ta. ya ra gelem tak rudot kari Ora tinggal tangan nang dhuwur. tanganmu nang dhuwur rak Nek tangan ki nang isor goblok. lah kok nek aku nang isor ya salah meneh Lah nek nang dhuwur yo piye tangan kok nang dhuwur ngene-ngene. iki lho sing tangan iki Ya aja sing iki. Tangan sisine ya. pondasmu Dasmu kuwi. ayo Aku nesu tenan lho iki nek karo kowe nek ora kowe dikandani. Aku dadi Mbak Yumu ora sudi duwe adik kaya kowe. wis dicekel tangan cek iki apa kuwi siki sidane nggo kuwi tak cekel kowe tak dhuwur Nek tangane bapake iki wae. oh aja
Gelem ya yu. Emoh, Gelem ya. ora sudi. Tak rudo pari pesem yu. Tarik terus. Terus. Tarik terus. Tarik. Terus. Stop. Kudune ditarik terus gorene terus nggo wong loro. Maksud lu Wedangan wong loro. Pun Pak. Kowe pengen tak antel wae. wah kejem tenan iki cemluke kejem tenan ya mung ditarik ngono wae nesu tenan. Heeh. Nek Tarik meneh. Tarik. tak antel lho. Iki wis rampung gelu tenan niki Pak. Ora apa-apa engko bojomu dijokke. Ha bojomu padha lemune kok. Gelut ra kaya Brahala mungsuh kae Brahala. Kentul. Apa? Kentul apa? Lho maksudku awak lemu ki nek tiba ora bluk ngono mung tung ki sing kene glimpang kene tung. Nabrak paku. Kaya mandi bola. Kaya mandi wis. Kok sik aja medun sik nek urung dikeki. Ha iya. Oh beres ah wong ki sawerane saka Pak Kunto Mas sing nyuwun. Ki tanganku lara tenan lho mung dikeki pira kuwi? Nggo pijet barang ya Tin ya. Heeh. Pijet ya paling gak wong siji 500 ngene. Diklip iki lho. Gawe klip Dibukake bisa dibuka bisa. Angel iki. Nah nek kula bukake. Rasa aku wae. Aku sale coba kuku kuku piyayi dadi nek nggo buka klip ki ora cerdas. Kuku piyayi kok coklat. Argo mukur-mukur. Waduh angel aja. Ora iso buka tak bukake. Ora usah, tak buka dhewe wae. Wis senengane kok sapa-sapa tak bukake. Lah ora iso lho. Ben dibuka dhewe. Alon-alon ya. Stagenan ya. Duit kok tekan stagen sih. Ya ben ora karepku. Kok pakai sih kowe? Iso kok iki. Ya melu-melu ben kompak. Nggih, matur Kowe iki suwun. anak jane serampung ora usah cedak-cedak aku ya wegah. Nyo. Ketoprak wis paripurna iki tak men dum-duman honor. Ya, ngene Bro. Kritenan nang tasih